omah sikekno caca. Duh. Aku duwe omah anak alhamdulillah. Wes mulai aku iso gawe pupuk anak. Duh. Ya tiku adik-adik ya. Duh. Adik-adik ini sekolah. Kayak ini duwe jajan. Yo, ngomong. Soalnya nanti. Cuma nanti nak. Salat. Bayang. Kangen, Mak. Kangen. Ya kangen wis 90 tahun. Iya, lah wis mulai bolak-balik kok. Kapan sih? Ya, wis mulai sak keluarga lali ya, Mak iki. Iki nang mulia ya nak. Tak tungaknan luwe sangu ya nak. Aku nang sambang ono nak. Aku iki lara ae saiki. Gelek lara nak aku. Makane mamae ping sabar. Nggih. Nggih. Tidak Upin, Cak Nur, Cak Jen, Ale Mbak Is. Iya nak. Kerjaan. Tungakno waras kabeh ya nak. Oh, betul sama kamut mama. Nggak apa terkait mamae sehat. Panjang umur. Amin. Mungkin dia pun gak ada sanggup. Kalau mantu, sanggupnya turun cukup. Iya nak. Eh? Iya. Ajak suwe-suwe nak. Aku mati anakku aku karo. Aku gelek lara. Gelek lara. Jangan mulia sangumu ya dicukup. Gak mati gak apa ini nangis. Takonono. Kenapa apa iki nangis kok mati? Apa nak kok nangis HP-mu? Dah sing nangis kok apa? Duduk kok. Aku. Amoh. Dia anakmu nak, anakmu piro nak? Buyut iki. Anaknya piro nak, anaknya? Anak putuku piro nak, putuku piro? Ini siapa ini buyut? Lu puyut. Dia wedok piro nak? Dadan putune, dadan. Dadah lu puyute rek. Wedok piro nak? Aduh yute rek. Guyu nak, bek puyute nak. Nah, bayut ya nak ya. Guyu rek. Pinter rek, ala aja rek. Pinter sekolah bagus. Buyutnya sakit tuh. Oh. Anak putuku piro nak? Putuku piro? Putuku piro nak? Aku gak ero nak. Putune nggih pun telu. Telu. Solet, Ayu, anak Eva. Lah anakmu. Anakmu cewek enam nak. Nggih Solet. Oh, Ina, tadi sitok itu. Iya. Iya, lagi lihat nyambangi mae. Oh. Iya nah. Kaya turun gonku, turun necenepin. Kuya nah. Baik, terus Necenepin. Tulure kabeh disurone. Anakku kono tak neno. Pun ta? Wis ya. Pun ta? Apa nak boleh? Mama, nggih, mau istirahat, iku kepala ya pusing. Cerita istirahat. Nggih. Lho kon istirahat kon turu. Tunggu. Nggih. Kapan? Ini
enak. pengen ngomong kali Mas ke Ose Kak. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih. Nggih. Nggih Nggih. pun. Wis anu. Ngomong kali Mas Jan, kok kangen kaya Nggih. Kangen anakku. Ya wis. Anakku lanang lah. Ganteng dhewe ane. Nah, anakku nggih. iya wedok dhewe dadi mantune ya ganteng dhewe lah. Ini Ya iya sih. Anaknya ganteng, bojone ya ganteng. Ya cocok sih nak. Pun ta. Pun nggih. Aman kon turu menyang Pak. Ose Kak. Nggih. Ajenge kele bapake tele, bapak ben bunga. Oh, anu dadah wis Mati ya. Oh, iki wis ta nyambung. Nih, jaluk ketemu kesampaian gitu itu loh. Ngomong Aku, kali bapake tele. aku datang loh nak. Yuk. Lalu kirimannya aku. Iku lho assalamualaikum iku lho. Waalaikumsalam. Mangan mbak tak ombain lho omana. Iku lho jangan ngomong iku lho. Iya, piye nak? Alhamdulillah sehat asal pentungan Pak. Aku mari susah. Iku ditakoni sehat mak iku lho. Aku mari suntik nak. Iki gatuk iki complong. Sakit aku nak. Jangan gatuk lagi. Dijahit to nak aku. Dijahitno lha kenapa? Jahit to. Gak dijahit kenapa? Jahit nak kena. Kenapa? Tiba nak. Ngelidis. Aku tiba nak.